Sri, kenapa kon ngeluh yo? Ngeluh aku, Mak. Duh padha kan awakno degil wingi. Ya Allah, Mak, mek situ tuas aku oleh ngeropok dadi sak kampung lah mek situ. Gak situ Mak tak gua. Sepurane ya, Mak. Kan iku dosa kon. Lah degil mek situ ku lho, Mak. Lah karena aku ya gak arep sajakno. Gara-gara roh lu siku ta. Lah apa? Lah aku lho Sri, lak korban loro sih. Terus Dikai tempang mek suwitu. Kudune kan ya le loro Sri, iso tak dum-dumno. sama ikhlas apa ora sih, Mak? Yo ikhlas Sri. Aku Roma apa mekku kok nggawe mek situ nang sampean. Apa oh? Lah sampean ku lek akeh-akeh ku mesti ngeluh, moro ku sampean gering nang rumah sakit. Lah nek rumah sakit ngono ku lek kan sing nyambangi, ngamuk-ngamuk digawe status kan sing nyambangi. Lah sing tahun wingi lho sampean ping piro mak nang rumah sakit ping 7. Dadi sing nyambangi yang blenger. Yo gak Sri yo wis wajibe lek korban iku dikei lebih kok. Piro ya dikei iku mek suwe. Wah, ya iku ya mek ikhlas. sithik Sri wis sak jatah kon iku. Ya umat daging mek tuwidik mak. Si syukure Sri padha. Oh ya. Kowe kok mi. Kenapa kon ku yamene? Iku Tersangka opo? oh doake ngaku korban loro mek mbok kei empang situ. Oh malah aku gak Sri Kon Sri. Wedhus sing tak ijoli sakmene mbek makna rencempe. Iya. Yo ora ono ta daginge mak sampe niku lho. Upune iku lho sampe saken wong sing nyeset iku saken. Biasa diseset daginge lang dipotol-potol ngene, sak tulang-tulange dikekno. Lah ngono wae lek ditambahi apa ta apa ngono. Sampeyan niku ikhlas agak sih, Mak? Ikhlas mi. Berkorban niku kudu ikhlas, ati sampean kudu suci bersih. Ambekan iku ya, aku ku saken wong kampung liyane nyambangi sampean nek darah tinggi. Lek wis kadon rumah sakit, kon lak rose. Engko lek gak di iku ya, gak disambangi update status. Jenere aku wong tuwek, anak ado-ado ora ono sing nyambangi. Anjene temenan, Mak. Niku, Mak, aku ku saken wong kampung ngono lho. Sing ikhlas, ayo mari tak kei dagingku dhewe 1 kilo daging sapi mari nang omahku. 1 kilo. Wis ayo. Alhamdulillah.